sakit yang musik Arim Indramayu. Muter yang kali-kali ikat ya Pak. Ya. Nok Selin yang lagi skripsi sukses. Bener omongnya wong tua, aja lok dodo ning tengah lawang. Kuen kanggo pakeli kudu di eling-eling, pokatan ana wong lamar balik manis. Kakek majikan muda, majikan om, ibu Suwani.
warahmatullahi wabarakatuh. Sampai.